Terima kasih sudah menekan video ini guys. Jangan lupa klik tombol subscribe untuk mendukung channel ini agar lebih berkembang. Dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya guys. Video akan dimulai dalam hitungan ke... Ponanganku mana iki? Harapan yang balik desa yes, wae anu banyu wis nunggu awak. Di kontak iki. Halo, Le. Pening di? Reno ya namanya balik sedele. Tak ngon. Udah repot toh? Iya, aku neng omah iya. Iya, tak anteni kene ya. Narene lah ya. Ya wes, tak anteni, narene. Wis kon nunggu. Aja iki. Rapat nang desa. Wis jam piro wis? Jam rapat iki. Udah saiki salim sih. A few minutes later. Napa Pak? Oh iya Le, ndang rene, mlebu rene. Enten napa Pak Le nimbali kula? Ngono sae Pak Le. Pak Le iki ya. Nggo banyu. Iki Pak Le arep anu ning desa dijak rapat lho karo wong. Kamu lho anu Pak Le. Lho, batik, dandan bagus sopan ya. Asia. Nah, ditunggu ya. Nggih. Gak repot to kowe? Mboten. Ya wis ditunggu nah. Sangune pundi? Apa? Sang. Lha opah to? Oh nggih, Dok. Saiki kok kae. Penake pripun? Ya aku yes manut kowe penting kowe gelem lho ditunggu tenan lho ya. Nggih. Sampe Pak Le. Peneng ATM pisan lho. Engko dene dikok dhewe sangoko petrek. Aja motoran. Kurang oke gokol ya. Nggih. Itu pakai kol di tali sing kenceng. Sombong amat. Udah. Pak Le. Ya. Pak Le iki rada edan pada uga mobil yang enak. Setelah aku kurung aku gimang yo. Kamu kurung pelan. Udah. Yaudah. Kok kerja ini apa ini? Siapa ini? Pak Siran. Halo. Loh. Alas kamat pun aku rono ya. Masa orang aneh. Loh. Malah sesat aku. Oh iya. Iya Pak Tarono. Ya. Asre kon nunggu banyu kok malah layanan piye sawahe sesat kan. dipasrahi kon nunggu
banyu malah turu. Bocahnya njaluk dikutuk kan. Woi, jangkrik. Mantap, kok nyapor ini mang malah turun ngisor jati kuwi lho. Kan apa niki nunggu banyu kali Pak Lek. Lah iya. Jadi tunggu kok terus turu. Lah nggih kula kan kalih nunggu banyu Pak Lek. Oh iya. Ngono kuwi nek dipasrahi Pak Lek iki ya to. Wong Pak Lek ya menak. Tak wae ATM tak kon njuk dhuwit sakol. Nggih. Ora menak piye to Pak Lek jane. Dadi nek dikon Pak Lek iki ndang budal ditunggu tenanan tanggung jawab aja lepas saka tanggung jawab. Calon generasi Indonesia Raya. Calon besoknya gede awakmu. Nggih. Dadi kudu jok cilik, kuwi kudu belajar tanggung jawab ya to. Nggih. Aja tanggung ora gelem senengane jawab. Kuwi dosa, ora oleh ngono kuwi ya. Nggih. Aja dibaleni neh. Nggih. Wis karo Pak tak ampuni. Memang pamaudu ponakanku. Tak dijepuk paling memang ora iso tangi kan. Bang. Lah ya wis ngono kuwi ya nek Nggih. diomongi wong gerange digugu kan nek dikongkon kuwi nah budal. Nggih. Dilakoni tenanan. Nggih. Iki calone besok penerus bangsa ngono lho. Dadi kudu tanggung jawab, gak oleh mlayu saka tanggung jawab ngono. Ya. Nggih. Keplak sih, menang, rem, plak. Nah. Ya pinter ngono ora apa-apa ya. Kemang banyune ning kulon kemang tak ingeti wis oke numpuk oke. Nggih. Bedan. Nggih. Iki Pak Lek tak ning balai desa ya. Nggih. Pak Lek tak rapat. Nggih. Tak rapat karo wong dinten wong ya ora menak. Nggih. Gara kowe wis Imang aku rene iki Mang. Wis dibenake ya. Nggih. Benak tenan. Nggih. Pak Lek tak budal ya. Nggih. Ngene. Yum. Yo. Nggih. Wis. Wah, iya banyune renek tenan layak Pak kok muring-muring. Ya Pak Lek sih tak kok sebenarnya. Rek, ya nggih.